gegarane wong krami iki Gatot ya enek dudu watu dudu gunung kuwi nyelelek nek kuwi pripun Mas karepmu kok dudu benda dudu rupa lelong iya among ati pawit tane luput pisan kena pisan wah sone jos ya Nduk iya sone jos lampune padhang lha ya so dalem nganti kaya los mbako sing mirsani akeh tur jenjem tentrem ayo Jawa Timur kok Mak ora kaya daerah ngene dhewe loro iku ngentut ae pokoke mayang ki seneng ki Jawa Timur karo Semarang Ulon nek aku urung kukut kok panggung ya ndelok ya urung kukut tur kono ki modele njereng kloso kok nggo kloso dhewe-dhewe ya ya yen gampang luwe gampang ayo dalang iya payune lho kok wangel men oh dalang iki angel payune dalang apik ku ora jamin sing angel ki payune ning ngene dalang ki aja narip rega sing penting sing nanggap kuat sing lakoni wis entuk turan ora kitang sithik ora apa-apa dalang ki nek urung payu urung ketrima ki nek wong gawe kayu teparane mah wangyangan kula mesti moh kok mboten kula tak campur sari mawon mesti ngono kuwi lha ya supaya payu ki piye dadi kudangane mbahe Mas Anom Surata ya mbahku ki ngene wir besok tak kudang-kudang kuwi dadi dalang sing mentes dalang ki nek mentes ndongake sing di omah ya mandi ndongake nyang becik ya gampang kelakone ning supaya dadi dalang mentes gedhekno sing dadi prihatinmu dalang ki nek agek laris ngungkuli bupati nek agek ora payu ngungkuli kere kuwi dalang ora kuwi dalang ki ora payu ya rekoso payu ya dalang ki nyambut gawe karo prihatin kok mula siji gaglak dite dalang loro nguntal dite sinden mesti bosok wetenge wong dalang sinden nyambut gawe karo prihatin sapa kuat nglinggahi sikile dhewe sing mumput ora kuat mula nek sinden diarani oh ledek diremehke aku ora trima sebab apa sinden iki gawean sing terhormat iya diarani diremehke nek sinden jare geleman gebyah-uyah padha asine lor dhewe lho mantuk-mantuk aku ora geleman aku geleme wayahan kok sinden iki gak aletan dhewe karo kula dhewe sinden iki gawean le utama yo Dik yen angel langkung Gathotmu ndi Gathotmu cek to Gathot bawa genti tot mongso sik dhewe mau ling asta sedulurku tuwa sing saka Ngayogyakarta kedua dalang sing saka Jawa Timur kene wah wayangane berantak rambute gondrong nganti kaya entus pan kena di moh nutukne tok gah ayo dik toyo sik penak men tan kena nombas gonge gede par harta
desane apik, gonge gedhe Kiai Klenger. Jagur wis. Pon kula tak mengguri boleh nggih? Ya, heeh, ganti adik. Tangune ampun. Tangu. Apa? Tangu. Kene kotong blong. Yo Gatot. Yo Gatot-gatot. Napa Kang Mas? Apa karemu ndang? Kene iki Pak Kole kuwi piyayi sing seneng uri-uri budaya Jawa, ngurip-urip karo dalang. Wis latihan ning kene, diselenggarake daleme, disiapi gamelan sik dingoni. Ora piyayi sip. Ya kowe ndang. Apa karemu? Nek mboten didumuk ngoten iki nggih bingung lho Kang Mas. Wis ora, pokoke sak karemu apa. Kok malah lingak-linguk. Apa mimpi. Ngambara ing ngono kae. Nggih. Nggih Kang Mas, tapi dipun walik. Ngambara ing pangalangun bebasan tanpa narabasek meko mando mobang ngedari jagat ngolandara ngambara gawe kuno katungkul ngombar gagasan satemati kawa ngimpi langsung ke pun ibu Mbah nuwun Kang Mas. Monggo ibu. Iki empune sinden. Langsung ke.
Ah. Oh. Nening, ya. Dung dung dung. Suwo. Kuku sing dupa gumelun ngening keng tiasa ngabegik kawengku sagung jajahan nanging sangetang iki ingkang wonten Jawi Nirgani Mandura Narendra Mandura Prabu Baladewa ngawing kang putra Sang Raden Wisata kagiat kagara kawekasan. Dijem jroning panangkilan semune kawuriyan ya telangening kalangiwana klar panggamun cara dinon lere kegonang surem sorotetan padang kasar lan pajaring purnaning gegono Wisata kula wonten timbalan ingkang dawuh diwaji kepareng paduka nimbali dhateng ingkang putra kula pun Raden Wisata marmane kowe adoh ndak awejarak ndak raketake dina kala mangsa iki mbok terusake apa ora sing dadi karepmu Rama ubayaning manah kula mboten badhe lenggah sing kepenak mangan sing enak jar kula dereng kelampahan Panaka Rama pikantuk Dewi Manuhara wis gembleng tekadmu nggonmu ngayunke anak Yayi Janaka sing patutan karo Dewi Manawati kula nok-nok ora di yen manjen mangkono Kretna Parwadya bala nggawa bondo sing akeh kanggo nguja calon bojomu Dewi Manuhara
jroning panangkilan semune kamuryan wigatining karsa kaparing nata Duryudana Prabu kang miyos dinanggil kita tansah saban dikas kadaring kang tanana nyapo dimoji mbang kitang kawang kawok ingkit-ingkit mbek meyong wok-wok tekur wok-wok ketekur Rama dimoji kula gandrung kapirang kaliyan putra Madukara ingkang srebat pun Dewi Manuhara Rama dimoji kula mboten badhe mangan enak lungguh kepenak jer kula dereng kelampahan gandeng kunca kaliyan calon bojo kula Nyanyi Dewi Manuhara Dewi Manuhara ayo ndak emban ayo tak pondhong dadi garwaning pun kakang wong ayu anakku nggih Sumba ya kaya ngono kuwi rasane wong lagi ke taman gandrung kapirangmu kaya sira kuluk anakku Sumba Sumba tak kira suwe sak mrica ginuget gampange ora umum lamun to kuwi bakal nggayuh marang si Dewi Manuhara Janaka kuwi adikku nak ndulur mongko Manuhara kuwi anak Janaka padha wae kuwi entuk waris Dewi Ayu nggih gampang banget lemu bakal gandeng kunca kelawan Dewi Manuhara nggih Sumba Mawur mangamur murahan tengarane ngajurit gomaguru kongso tetekaya putula wara panjriting turangga esti walah Purwaganti kula wonten timbalan ingkang dawuh kepareng nimbali dhateng kula pun Bambang Purwaganti wektu dina iki wis pirang-pirang dina pola tamu sajak suntrut pirang-pirang dina pola tamu sajak ora nyocoki marang pun kaki kowe wis teko akhire diwasa wis patut nambut silaning akrama nggih Purwaganti apa kowe kepengin nambut silaning akrama kaya kanca-kancamu kaya satriya liyane kuwi kepareng matur dhateng Paduka wedal samangke saestu menapa ingkang dados dawuh Paduka sejatosipun kula menika sampun teka akhire diwasa patut menawi kula nambuh silaning akrami dhateng sipating wanita yen panjenengan mangkono mara coba kowe matur sing tok arah lamun to anak ratu ngendi anak satriya ngendi pun kaki sing bakal sanggup ndodhok lawange nginang gambir suruhe ingkang kula ayunaken namung kajawi Atma Jendra Madukara pun Dewi Manuhara sing tok gayuh Atma Jendra Raden Janaka sing jeneng Dewi Manuhara kawula non kuwi niki lare baten kowe seneng lare batos kula remen rumangsamu Manuhara kuwi ayu apa ala
kanggene kula cocok menawi dados sisihan kula. Besok lamun to Manuhara elek kowe ora gelo. Mboten. Tenan? Iya mboten. Yen ayo tak kanthi tekono Madukara nglamar Manuhara nggih. Purwaganti. Kurawa maju le. Didem jroning pananggilan semuni kawuryan wigatining karasa kaparing nata sang Yuyudana durung sawetara suwe nggonku budhasaka lalatan pertapan Sukalima ngiring calon temanten saka Ngastina nggoning bakal nglamar anak Janaka sing jeneng Dewi Manuhara. Kepapak satriya sing ganteng iki kaya cagak kentheng. Omahmu ngendi? Jenengmu sapa, Gus? Suarane kaya lindhu parat. Satriya Garba Ruji Setyagi Bima Kunting waresine putra sing Mulan Jaya ya Raden Yuyudana. Yuyudana Gimbong Maruta ayo balik sapa ngaku ngendi jeneng tambuh marang aku mburi saka pertapan Sukalima madyaning Penemban Begawan Durna tumenggung bintang samudra iya kowe bakal tedhak menyang endi semingkira tak gawe liwat becik bali wurung ora wurung kowe bakal nglakokake dom sumurping banyu trenggiling api pati. Gedhe sisanamu, apa-apamu. Wani karo aku, lentok wedine apamu. Dhuwurmu cendhek gedhemu cilik ngadya lemu-lemu aku ngadya dhuwur-dhuwur aku lena panginamu dhodhok muntak ludira gimrilang sirahmu. Karandha bojomu aja takon dosa dina iki. Tumabur mangawur murahan tengaraning ajuring
iki lho. Mungkur. Ya. Hei! Ah! Wah! Wah! Ah! Yo! Wah! Ah! Wah! Wah! Waduh! Katang, katang, katang. Katang yo, katang. Kurawa, siap le. Angkat tangan. Angkat tangan. Angkat tangan.
angkat tangan. Angkat tangan. Pripun man? Bongko kok le. Aku kok etan mlayu ngulon ki Pedhok Antasena, nyanti mbah le ngene iki. Ana nyanti ndi kok le, aku terus angkat tangan. Ngaku tunduk nek karo cah siji kuwi tunduk. Aku kok lekek dithik-ithik. Aku mlayu ngetan. Nen nggon cerak ringin lor kuwi lho, anu etan kuwi. Aku iki cah iki mbegogok karo udut nyanti mbah. Angkat tangan, dithik-ithik. Aku mlayu ngulon neng cerak gapura ki malah neng rokok. Tak kira Antarja ku ya angkat tangan. Wah, mungsuhe sinten? Bocah Pandhawa akeh kok le. Setyaki ya enek. Werkudara ya enek. Gatotkaca ya enek, Antarja ya enek. Wah. Ampun samar. Mangalih kula tandangane. Ya, tandangane le. Antarja, Gatotkaca, Setyaki, Werkudara. Kaya aja sumbar sungaran kunangan Drusasana kempit gembrek-gembrek kowe. Drusasana maju, Drusasana maju, Drusasana maju. Ayo le, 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 ayo le. Setyaki iki. Iya, Kakang Drusasana arep apa? Wah. Mundak nyrimpet-nyrimpet ku. Nggonku bakal lumaku teko nang Madukara, gayuh Dewi Manuhara, mingkata. Besok ora gelem, saiki ora gelem. Wah. Tunjong kemplek. Man, Setyaki kalah man. Ndlang tak Drusasana menang, Drusasana menang, Drusasana menang. Ayo le, ayo le, ayo le, ayo le, ayo le. Ora urut iki to, Cak. Nyo sirah le, nyo geger, nyo dodo. Yo.
Dursasana menang. Dursasana menang. Dursasana menang. Dursasana. Guys! Narpati Karnawa sayun-ayunan monggo ing rata manik Kusir Prabu salya tanding kurang prayitna pedha janggane alah Antarja Werkudara Setyaki Gatotkaca kowe kena gemblung kena semekah-semakean janji ngawangga ora ana nek ngawangga aja semekah-semakean konangan raja ngawangga remuk rempu dadi remukan kowe barat Sip. Delang tak Setyaki kowe aja gendung ku malungku ngadol wani bondo kendel nek le tuwa metu ki darep ngopo kowe ketoken budimu Delang Gatotkaca kowe besok patimu eneng tangane raja Ngamangga. Ngerti ya? Wong tuwa metu malah mentel mripat ki. Galek apa? Antarja. Setyaki wae mundur. Gatotkaca wae mundur arep apa kowe? Alah, upil apa? Duh. Wah! Minang izin wal izin Pakde. Wah, edian balal. Jedul. Ah! Muduna, mongkau. Muduna, mongkau. Edian. Ya. Ah! Ya. Ah, kurang ngajar terang. Ya. Ya. Iya. Iya. Ya. Wah.
wayang tak. Oh, dasare. Werkuda ora melu maju. Katut kaca ning dhuwur Antarja ning ngisor Sestyaki ning daratan. Kowe urung tau golek pangrunguku lak kabar nek sekae nganten Kang Mestina kuwi duwe suhu sing kaya aku iki. Wes genah calone Manuhara dadi bojone Lesmana kuwi genah. Sebab apa aku duwe aji pengasihan. Upama sapa wae sing pengin duwe aji kaya aku meguru nyang aku. Sapa sing seneng karo cah wedok, contone seneng karo Gilang. Kira-kira Gilamoh. Wis percaya aku, nek Gilamoh karo kowe Gilang nguyuh nek ngendi etutno. Engko lemah sing bekas duyui Gila kuwi kukupen gak nyanggon aku. Ngger tak amboni dina-dina ora kencut karo wong. Antarja, kowe kemlinti bae kowe cah ning bumi. Gatotkaca kembelo kowe cah ning dhuwur. Ki lho. Kowe urung tau ngerti pendhita duwe welat pring mulung. Welat pring mulung iki Digdaya kuwasa Pranawira Jayeng Palugon. Welat pring mulung yang tak sembah ping 3 ora iso mateni Antarja. Gatotkaca Setyaki Werkudara dudu gamane Wira Pengil. Welat pring mulung. Welat pring mulung. Daulatno kridane welat pring mulung. Urarane kalah tanding karo cah Pandhawa. Weh, nganti mau. Tanjir iki sapa le nyuthik mau. Wah, genah Antarja. Cuthik kok ngisor. Iya. Gedruk mesti jedul. Weh, lah ora iki cah. Iya. Ayo, gonyang bumi. Ayo, gonyang bumi. Ayo.
Purwaganti. Kula wonten dawuh. Wah, tak sawang sing lamar Manuhara ora mung kowe dhewe nggih. Ana nganten saka Ngastina, ana nganten saka Ndarawati, ana nganten saka Mandura, ning ya ana nganten saka Jodipati. Nggih, ayo didhisiki wae nggih. Wisata ya wisata. Sejatine aku sumpek para kahanan donya kaya ngene. Sepira ayune Manuhara. Manuhara ki ya mung wong, ya mung anak jlamprong. Ning saknyatane akeh wong kang padha ngayunke karo Manuhara. Bejamu Manuhara, bejamu. Sansaya dalu harara sabyara kang lintang gumedhap Desonya tengah wengi lumrang kandaning puspita kariwaning pujiyani ngoro ong sang tuwica wara mrengeng ler swaraning madu para manung sungsarining kembang dedep tidem perbawaning ratri sasa Darawa Sumanjir kamuryantan kujiwa mawanisi manggep jeniting dalu siniwaka sangyaning dasih aglarning Cakrawala minulat nglangut parandene paksa kebegan saking kahing taranggana kang sumiwi warata tanpa warata sajagat raya ing ngamonten jroning laladan ing bali percabaan wonten salah setunggaling pandhita ndawek lelenggan nampi praptanipun ingkang wayah Sang Raden Antasena yen Nyilendra candrane persasat rinujut sekari gambir
ingkang wonten leladan ing pertapan sak dasaring banyu ya sak dasaring warih lah punika ta warane ingkang sinebat Sang Begawan Baruna ing atasipun kewan nanging pandhita ingkang kondhang kalokengrat Sekti Mandraguna Panawira Jayeng Palugon dasar gentur tapane mateng semedine lenggahing Sang Baruna nampi suwanipun Kang putra Sang Bathari Wurangayu tan kantun nampi ingkang wayah Sang Raden Antasena suwaning Sang Angkate Sena Sang Semar Sang Petruk ugi ngadhep dhateng ngarsanipun Sang Begawan Baruna sidhem permanem tanana banek walang salisik samirana tan kang samlumampah godhongan tanana kang samyobah ingkang kapiyarsa mongantun midhangetaken ucaping kula ingkang mensa ing waringin teka mangkono mujiring pangandika ingkang dereng kamiyo sing lusan sing sayuk sing rukun ya ya iya blung dung blung dung yo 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 dalu